Bathara asisaning Bathara jagat. Ya wis wangun wis kentekan. Jago iki sipating butah katon isih jeger kaya ngene dikon maju berange. Dene namu sapa yen kowe takon marang aku aranku Raden Gatotkaca ya Raden Kaca Negara. Ya Raden Tetuka kowe sapa? Yen kowe takon marang aku aranku Prabu Kalapracana, aku Patih Sepipu. Kowe jagoning Dewa pancen Kapanata. Jaluk akae sore atut. Dan lalu akeh lakon pedhot ora minggat until krungu. Ila sing diwaca. Ngene sami Bandayuda. Sami sekti mandra gunane. Saya Praitna Raden Gatotkaca Salena. Kadang kala Bathara kang den kula arek manika den pancet hadanira. Ini Gatotkaca najan bagus nah niku turunipun Prabu Trembaka isih turun putu buta. Ya datan muka padha sakala punangsiung modho cak gedang masih amen nyokot kan Prabu Kalapracana pedhot jagane padha sakala.
mbok kapake ya nggih kok dadi temekaning Pati Prabu Kalapracana. Inggih nyuwun papunten. Siwapun nalga menika kala aku takut sayan siung kok. Wah, dalah bagus kok dadi duwe siung sak gedang Mas. Ya, aku apa ya mbahmu kuwi. Prabu Tremboko Buta ora trimo kaputu sak orane ya iso ndak semi karo Mbaya ya sak dadi napa nggih. Bagus jane kene ya. Iki prayogane siungmu tak pangur ora ketang. Jadi yen mukum ndak yen kowe ngguyu ndak katon sarung atase bagus kok banjur ketok sing tak. Ya tak pangur ya nggih katon koton. Suga siung wis ora katon wah katon jagus tenan ya putu. Mula kecepdo yen ta yen kuwi isih ana jaman wong padha pangur kuwi bar pangur mesti tambah bagus yen lanang yen wadon tambah ayune. Yen pangur ki ana nek saiki ora ning pangur. Lah kodrat wong pangur iki padha yen ayu. Wadon ayu lanang bagus wis tenan. Iku ora pangur wis saiki tutono, Pak Dhewe ya pakar. Mbok pantat pundakku mbok rambutku huntir pedhot glumuk. Kula untir kalian tangan. Wah, mbok untir gune tinggi. Waduh. Tamok ngukuli gunting landhepe wis dadi bocah sekti mondro guna tenan kengken. Wis kowe besok dadi senopati.